Tak sabang kau muri. Oh, ayu nih, kau yang sound control, kau nukak penjinan. Setika, alang-alang ngomongin ke alang-alang. Body nih lo, semlo hei, kau yang sound control. Makin lo, alang-alang saya ngomongin ke alang-alang. Kau yang sound control. Astagfirullah. Sound control. Astag. Sekar bisa nyalang. Ini gede dhuwur bareng jengleng kok mak nutik nggih ya. Iya. Seneng aku. Krungu to mbak sampean tekan kono? Lho krungu. Mak kluntik ngono iki lho. Hooh karo mak terus ngono. Apa sih mak? Monggo Mbak Risa. Iya. Mbak Risa Rahardian. Iya. Monggo Mbak, kula tak ten wingking mawon ngancani Mbak Eka. Teng wingking? Walah bae awakmu gak iso. Astagfirullah. Mbak Risa ado-ado karo aku to. Mboten ngrencangi, Pak. Langgeng ngrencangi nggih, Mbak nggih. Lho. Ngancani joget. Ayo. November mayang kok. Lah iya. Ora masing-masing. Mbak Eka, Zariza. Dalem. Aku nyeluk kono e kakak, paling ora mas lho. Awakmu matane pasaran iso, Pak. Wis Pak. Lho piye? Awakmu cara nyawak-nyawang anu panjenengan iki umur piro? Ya suwa piro? Kok iso muni Pak iki lho, ya suwa piro? Pak ya anggepe. Yo piro nek cara anggepmu. Soale dicelok Pak iki ora maido. Ora gelem protes ngono lho. Oh, ngono. Oleh nek cara kowe nyawang umur piro? Umur piro sak? Umur pinten, Pak? Sewidak nggih. Wah, ngawur. Kowe iki ngawur iso. Aku ki 17 plus. 17 plus 18 niku. Oh, 17 plus. Nggih. Oh, 17 plus kuwi sisane sak. Oh. Ora, Mas, ora. Pun nggih, ora apal. Ngancani ora apa-apa, penting ngadeg nang ngono. Iki kok nek stagen ku nganti. Ora apa-apa. Yo, wis. Tekat-tekatan. Makom Mbah Baut. Iki aku ngapa joget iki? Joget. Ya. Setan mas. Jenengan ngagem dobelan mboten, Pak? Dalam ngagem dobelan mboten mboten ya Mbak mboten namung segitiga piye ngene iki Mbak Eka napa piye ngene iki ora apa-apa wong Superman kok kadang malah katone njoba ngono heeh wong nek Superman sing gembol supermi dahel Thank you.
langitku nalikane aku pisan katamu tak utamake seliramu pamit aku pamitmu bali neng kutomu. Monggo mbak, mbak niken Mbak, moga. Ya. Ngaturake agunging panuwun kang tanpa upama ya, Mak. Heeh. Ki mau ngonekke Stasiun Tugu dilanggamke. Oh ngono. Heeh. Stasiun Tugu kuwi karyane sapa? Dulure awake dhewe playen kono. Sapa? Penjane Kang Masku Mas Tejo. Walah, Tejo wis mati. Udu. Kuwi ya playen ning ra kuwi ngrancang kono. Iya, ki Mas Tejo ndengok. Oh iya. Dimas Tejo, Mas Dimas Tejo. Iya, Indonesia. Oh iya. Ayo ya Mak ya. Heeh. Eh, gawe lagu kok ya nrenyuhke ati ya, Nduk. Ha iya. Sing ngedram kowe ket mau ming cengengesan. Roti tok tok bluk. Mas. Iya, ngono ki sing arep nesu rak ya dadi kecewa to, dadi ra sida nesu. Ha iya. Iya Mak, ora apa-apa, ora apa-apa. Sowan ana ing laladan Kambu, Nduk. Iya. Ngaturake kula nuwun nderek gladi wano anggulang tepang kula sak kanca nderek tepang kula pun cangik saking Gunung Kidul. Oh iya. Heeh. Sowan wonten ngarsanipun para warga ing laladan padukuhan Kambu Desa Rejosari Kecamatan Jatisrana Kabupaten Wonogiri. Iya, matur sembah nuwun. Heeh. Dalu niki sowan wonten ing Wana Ginten. Wonogiri. Oh iya. Karepku ben sopan kok ya Mak. Ya ya ora apa-apa ning ya umpan papan nduk sopan kuwi. Iya. Matur sembah nuwun. Heeh. Wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Katmo Kasimun kalian Ibu Ratni matur sembah nuwun. Iya. Mengiki acarane dalam rangka nganu nduk. Ngopo? Nganune sapa? Oke, maksudnya ini acarane bengiki tasakuran pernikahan utawa ngunduh mantu. Penjanipun inggih menika pinanganten kakung penjanipun Mas Aan Rudianto. Weh, sing nyiter kae, Mak. Utu. Utu Aan kae utu. Lho. Lah terus
Mas Aan Rudianto ki putrane jane Pak Katmo Kasimun. Oh ngono. Heeh. Ya sing bengi ki nimbali awake dhewe. Weh. Matur sembah nuwun. Heeh. Lajeng pinanganten putri ingkang asesilih bayipun Mbak Dani Khairumatus Sakdiah. Iya, putri saking bayipun Bapak Suwari kalian Ibu Hartini saking wewengkon Bojonegari Jawa Timur. Weh. Bojonegoro. Ya, ben sopan ngono, Nduk. Iya. Matur sembah nuwun iki ngaturake matur sembah nuwun ana ngersane boyane Pak Haji Kardi sing wis dadi lataran nimbali awake dhewe supaya ne sowan mrene iki, Nduk. Ora ngono. Ya iya. Nalika semana lumantar telepon. Iya. Terus rawuh ning ngomah. Weh. Tanpa nganggo ngenyang. Ayo. Piyai iki nek piyai budaya kersa nguri-uri sisan ling urup-urup ki luar biasa, Nduk. Ayo. Ki ngaturke panuwun sartane nderek mangayu bagya sekethi jumuruh awit sampun kelaksanan dhawuh panjenenganipun Mas Aan Rudianto kalian Mbak Dani Khairumatus Sakdiah. Iya. Ayo, Mak. Muga-muga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Langgeng dumugi puputing yuswa yang puputing jaman. Iya, Mak. Amin, Mak. Panjen yo sing diangkah dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Sakinah mawaddah warahmah. Rezeki sepira-sepira ditampa kanthi ati sing bungah, kanthi ati sing ikhlas, insyaallah dadi barokah tumraping kulawarga. Lan sak kiwa tengene. Amin. Muga-muga ya enggal pinaringan putra utawa golek kencana ingkang bisa tata jalma sak temah piyambakipun Bapak Katmo kalian Bapak Suwari kalah Ibu Ratni kalian Ibu Hartini saged tama mong wayah. Amin. Iso ndang gendong putu ya, Mak. Ayo. Iya. Matur sembah nuwun ngaturke panuwun ngersane para tamu undangan sartane segenap keluarga besar pun Bapak Haji Kardi dalah para warga ing lalatan kambu matur sembah nuwun sangat. Iya. Ngaturke salam-salam kanggo kacang muda-mudi karang taruna miwah kabeh para warga pedukuhan kambu kene ya, Nduk. Iya. Sartane salam kanggo keluarga besar Mansatu Gunung Kidul seminggu mlebu pisan rapopo. Ayo. Ngono kok bangga. Weh, kowe ora ngerti kok kowe. Prestasi kok. Ya ora ngono to, Mak, ora kena sombong. Ora sombong, Nduk. Aku ming nampa omongan saka sing ngedram kae nek ora ngomongno aku ya ora mungkin ngomong ngono. Prestasi kok ketok-ketoke ben wong liya wae sing ngerti kok. Ayo. Ora hayah ya patak sisan kowe. Iya. Aku kudu dalange marno. Ah iya. Ki matur nuwun. Ki sowan mrene nggo sinden pira ki, Nduk? Aku ora ngerti ki koordinatore kok. Tak itung isih. 0 lu 4 6 8 9, Mak. Weh, nggawa sinden 9. 18. Ah iya. Astagfirullah. Iya. Kok saiki nganggo. Weh, kanca-kanca wis do tak jak sahadat kabeh. Oh. Aiyah. Ditepungke, tepungke terus digoreng. Aiyah. Sekal sing sisih. Kene dhewe utawa kiwa dhewe, ora eblek. Heeh. Sapa sing dolanan tisu kuwi? Dicepeng mikrofone, Mbak. Sinten paring asma sinten? Pitalem saking pundi? Status terus kesehatane pripun? Ayo. Engko, Mbak. Wah, dipecet riyen. Nah. Nggih, wilujeng dalu. Nggih, Bu Cange. Sugeng dalu. Nek kene iki ngaturke selamat malam ki wilujeng. Oh ngono. Nek yojo sugeng, heeh. Nek mriki wilujeng dalu, nek yojo sugeng dalu. Dadi bedane ngono. Heeh. Nggih, sugeng dalu, Mbak. Nggih, nderek petepangan, nderek belajar. Oh, nggih, sami-sami. Nami kula Risa Hapsari. Mbak Risa Hapsari. Saking pundi? Saking Palur Karanganyar. Wah, tebe saking Palur Karang. Tangganipun Mas Gede Aryawan.
Nggih. Boang nggih. Heeh. Ayang. Kae sing wis nurunke kata-kata. Ha iya wis. Ki palur wis ana ngono kuwi. Iya, Mak. Nggih, tas sekolah napa? Nggih, sampun lulus. Sampun lulus? Nggih. Oh, nggih. Rencana kedepannya? Napa? Kerja napa? Rabi napa? Pripun? Nggih, kursus niku. Kursus rabi? Ben pinter le rabi terus rabi bolak-balik. Astagfirullah. Rabi ki ping setunggal mawon ampun kata-kata. Ulah nggih. Mantesan. Heeh. Nggih. Iya. Nggih, jenengan wau tanglet status kula nggih? Nggih. Kula tasih legan Pak Dalang. Wah, oh, nggih alhamdulillah. Iya. Ya diwet-wet aja terus. Iya, matur sembah nuwun Mbak Risa Sari. Wah, iya, Mak. Tak kira nek daleme iki Cilacap sapa? Kuwi Mbak kuwi. Mbak Risa kuwi. Kok iso kowe terus nganu nek Cilacap. Lah aku dhisik tau kenal jenenge Risa ya wong Cilacap. Dhisik kowe do ngopo ao. Wong embo isih mbo ora. Ngawur kowe iki ora. Kiwanipun, Mbak. Iring kirinipun. Sinten? Wong nggih, Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Nggih, Sugeng Dalu, Mbak. Paring asma sinten? Wah iki saka Yojo iki, Nduk. Apa? Nganggo Sugeng. Oh, ngono. Kula Anggi. Mbak Anggi? Nggih. Pi dalem saking? Saking Gunung Kidul, Semanu. Wah, Gunung Kidul iki bendina ben bengi melu iki. Iya. Ya ben warga kene iki preso. Iya. Statusnya napa, Mbak Anggi? Status lajang. Lajang? Wah, nggih. Oh, nggih. Sae. Statusnya jan. Ayang. Matur nuwun Mbak Anggi, nggih. Pun mboten sekolah nggih, Mbak Anggi? Pun mboten. Oh, nggih. Nek riyen kuliah barang nggih? Nggih, riyen. Wah, nggih. Rencana kedepane tetep nyinden terus napa jeng rabi? Nggih, dua-duanya. Oh, dua-duanya? Nggih. Wah, nggih. Aja nyinden terus ora rabi, jangan ya, Dik, ya. Ya. Enggak. Iya. Nanti aku kesepian. Wah, iya. Olah iya. Kode lho ki. Astaga. Kiwane, Mbak. Iya. Ah, jan. Aisa. Sugeng Dalu, Mbak. Sinten? Kados biasane. Lho, lha nggih maksude kersanipun warga mriki-mriki priksa. Oh, nggih. Ha iya. Niki nama napa? Nama pendek napa nama panjang napa sedengan? Astaga. Nah, ya maksudnya asmane jenengan nama sehari-hari terus nggon KTP, nggon anu kan beda to. Ayo. Nami kula Niken Asia. Panggilanipun Supre. Kok adoh banget. Iya, Mak. Pasuryane ayu kok ndang-ndangane Supre. Harus itu berwibawa. Iya. Nggih, Mbak. Mbak Niken Asia Supre. Iya. Dalemipun? Kula saking Semen Gunung Kidul. Wah, nggih, saking Semen Gunung Kidul. Lah ngono kuwi dijelaske Gunung Kidule ngendi? Iya. Nek Mbak Risa mau Palur Karanganyare Palur. Iya. Nek Mbak Anggi mau Gunung Kidul. Mbok Gunung Kidule ngendi? Lah ya ora dijelaske to mau orang. Berarti teng telecek ya nduk bendino pindah omah. Iya. Astagfirullah. Nggih, statusnya apa, Mbak? Mbak Niken. Astagfirullah. Loh. Ditakoni status kok. Statusnya apa ya? Apa? Tidak jelas. Kok tidak jelas iki? Terus jenengan warga? Sudah pernah menikah. Oh, sudah pernah menikah. Lah iya. Menjelang rondo kuwi. Iya. Boten. Iya. Ya matur nuwun Mbak Niken. Sudah pernah menikah. Iya. Berarti enggak mau nyoba lagi? Boten. Jangan ya, Dik, ya. Kapok. Iya. Latihan terus jare.
Ya, kiwane Mbak, sinten Mbak? Baiki. Baiki. Ki sing sok kulino misuh-misuh kae to, Mak. Iya. Iya. Nggih, Sugeng Dalu. Sugeng Dalu, Mbak. Nami kula Via. Ora ditakoni kok. Ora ana sing nakoni jenengmu lho. Lah kancane do ditakoni kok. Lah urung tak takoni ngopo jawab. Lah ya mestine aku tak takoni arepan. Senggel ye. Yo. Astaga. Paring asma sinten, Mbak? Via. Oh, Mbak Via. Komplite? Alfiana Saputri. Wih. Wah, iya. Undang-undangannya. Asli tenan kok. Wah, nggih. Tadi nama lengkap Mbak Alfiana Saputri. Nggih. Undang-undangannya Damis, nggih. Eh, Damis Via. Oh, Mbak Via. Walah. Entuk saka ngendi, Damis? Iya. Nggih. Nggih, statuse? Lah wong omahe urung kok. Maksudnya? Lah wong ditekoni alamat ora? Oh, ngono ta? Lah nggih. Lah yo maksude ben ngerti status sik, gak engko lagi nuju omahe lho. Oh, lak ngoten. Nggih. Menikah. Oh, sudah menikah? Sudah. Pun kagungan putra? Sampun. Oh ya wis ora usah dinai alamate. Lah ngopo? Larang nggih apa? Lah wong ngerti alamate wong-wong wis rabi. Lah nek arek jagong anakku supitan lah ya ora apa-apa ta? Oh, lanang ta anake, Mbak? Lanang. Oh, ya alhamdulillah. Iya. Nggih. Sida ora? Ling apa? Alamate. Ya saka ngendi lah, nggo nglegani atimu. Kepil Putat Patuk Gunung Kidul. Kepil Putat Patuk Gunung Kidul. Nggih. Wah, iya. Kae mungsuh. Putat ya, Cah. Wah, wis. Nggih. Iya. Nggih, matur nuwun. Putat ta, Mbak, jenengan niku? Putat, nggih. Kulo kinten nek turgo mriku. Eh. Ampun salah. Astagfirullah. Iya. Niku tanah kelahiran saya lho. Oh, mriku? Tangge. Wah, nggih, nggih. Matur nuwun, Mbak Via. Sinden kuwi anu nduk, ngopo? Endi lara omong kuwi? Ayo ta. Diaturi nembang karo Pak Dalang iki. Nembang Mbak Via. Ndang dut Padalang. Ayo. Iya, Mak. Mulai wayangan saka ngendi to kae? Nganjuk. Iya. Ngomongi dasteran. Iya. Tekan ngomah ndelalae pas kan rampunge rada wengi jam 7:30 wis rampung wayangane. Iya. Dadi tekan ngomah ki bise rombongan tekan ngomah 5:30. Iya. Lah nek bakul sayur kono dasteran kuwi cincing melayu arep tuku sayur. Iya. Lek ngenyang ya sak geleme dhewe wis jan wis berandalan tenan. Iya. Aja ta, Mak. Kiwane, Mbak. Kuwi iki sapa? Sembadra. Wilo Sendalu. Sugeng Dalu. Lah iki luar Gunung Kidul iki koyoke. Iya. Paring as kado guyu. Oh, lah biasa ngono kuwi nek kanca-kanca kuwi, Mbak. Sik ndembonga lho seneng banget ya. Nggih, paring asma sinten, Mbak? Nami kula Yoga Purna Asmarawati. Wah, Mbak Yoga Purna Asmarawati. Nggih. Undang-undanganipun. Bluk niku wae. Astagfirullah. Ya, nggih, pi dalem saking pundi, Mbak? Kula saking Magelang. Magelang. Nggih. Wah, nggih, nggih. Wah, jan. Saka Magelang, Nduk. Iya. Mbak Sibluk. Kiwane Mbak Sibluk. Sinten, Mbak? Nggih, Wilujeng Dalu, Mbak Embu. Kok beda suarane apa kudu sing biasane ya, Nduk? Ambu. Lah biasane pripun? Biasane niku nggih Sugeng Dalu. Oh, kae garwane saiki ngasta kok, Mak. Oh, ngono. Iya. Paring asma sinten, Mbak? Nggih, nderek Tepang, dalem Ria Pamungkas. Mbak Ria Pamungkas. Oh, mesti anak pertama. Terakhir. Terakhir. Oh, nggih. Mula asmane Mbak Ria Pamungkas. Pi dalem saking pundi, Mbak? Saking Bayat Klaten. Bayat Klaten? Nggih. Oh, gawane sing manjak si Galuh niku. Oh, nggih. Mboten manjak kok. Oh, mboten to? Mboten. Mboten Tepang kalih Galuh niku to. Wah, nggih. Nggih, statuse pripun? Status SMP. SMP? Nggih. Wah lah ya adik kelas kula. Iya.
Sampun manak pisan. Oh pisan. Nggih. Oh ya. Oh layak ya, Nduk. Iya. OTW 2. Oh nggih. Dua anak cukup nggih, Mbak? Nggih. Nggih, insyaallah. Nggih. Iya, ya, Mak. Kiwanipun menika Butarni lajeng menika Bulia. Oh, ngono. Kok ora dikon ngendika, Kak? Butarni lho, ora. Ora takon ngendika, ora. Lah ngopo? Wis kok ngelebak Mas tanggaku kuwi. Iya. Lah ngopo Butarni ora tau aturi paring pangandikan? Suarane atos. Neng ora apa-apa, malah seneng aku nenek sinden suara. Kaya Mbak Via kuwi suarane ro aku atose ora jama-jama. Ning malah dadi lan akrabe. Iya. Butir Butirna. Butirna Rosmala. Iya, mereka Butarni kalian Ibu Liliawati. Mereka Ibu Dokter Anda Liliawati. Iya. Biaya luar biasa kabeh ya Mak Butarni karo Bulia. Iya. Nek statusnya Butarni kuwi piye? Pernah menikah. Oh. Ayo. Iya ora apa-apa karang pilihan hidup itu pilihan kok, Nduk. Iya. Ki nanjake bintang tamu, Nduk. Sopo? Mbak Yuku. Sekolah Ladan lor kono. Ngendi? Seragentina. Ayo. Sopo, Mak? Penjane Mbak Eka utek-utek. Iya. Uget-uget. Mbak Eka uget-uget. Disepoti, Mak. Disepoti. Apa? Serandul apa-apa. Iya, monggo Mas, sak karepe kanca-kanca. Iya. Bluk. Monggo. Thank you.
Matur nuwun sugeng dalu Mbak Eka. Inggih, wilujeng dalu Mbak Yuli Mbok Biyong Cange Mas Ay. Yusuf Ansor. Hai, ya sugeng dalu Mbak Eka. Pripun pawartosipun? Alhamdulillah sehat selalu. Pripun kabare panjenengan? Pangestunipun dawa sami-sami kula inggih sae Mas Yusuf. Alhamdulillah disehat aja ngasih lara. Iya. Iya. Mangan sup tukaro dicampur tahu. Mas Yusuf mugi tansah panjang yuswa sehat selalu. Amin amin. Matur nuwun. Aku arep mbales pantune aku ora iso mikir. Oh iya. Ora usah dibales. Mboten dibales. Wis tak anone wae ora usah mbok bales, aku ora perlu mbok bales kok. Astagfirullah. Nggih, sehat selalu Mbak Eka. Pangestunipun iya, menyang Solo tuku roti. Amin. Cakep. Lah iya cakep. Keluarga ageng Boko Katmo. Nggih. Mugi tansah kathah rejeki. Amin. Amin. Alhamdulillah menika kula saged nderek sowan wonten dalemipun Bapak Katmo. Nggih, Mbak. Tanpa nggih melih kalian panjenengan Masda Yusuf dalang kondang anak amin luar biasa. Amin. Bungah kang tanpa upama. Apa? Anak ajaib, anak luar biasa. Aku ki normal, Mbak. Napa ta? Normal. Normal pripun to? Sekolahku ki ning negeri ora ning luar biasa. Tegese panjenengan menika loh, sak umur panjenengan wis dadi dalang kondang menika termasuk anak ajaib lho. Wah, ya digenahke no lho ora. Ora kok anak luar biasa terus sing disuruh nganggo kursi roda kae. Astagfirullah. Al-adin dudu kuwi sing tak maksud. Panjenengan ki lunuweh saka kanca-kancane panjenengan ngono lho. Wah, ya biasa, Mbak. Alah biasa piye apa dene batinmu aku imbuh ngono ta? Maksude? Ngayu aku imbuh kok Mbak ngono lho. Aku imbuh Mbak. Nah ngono lho sempeting gleling dhisik ngono lho. Ora tak kampleng raiku sisan malah. Ajan piyai kok sak botol Yakul. Iya. Aja sok ning nggon ramen Mbak. Inna Allaha ma'as sabirin. Artinya apa? Sekali merdeka tetap merdeka. Hubungane kok adot. Ora kok lagi petuk pembido ngono kaya wis ngetok ngelokke kaya botol Yakult arep ngomong nek aku cendhek. Lah aku ya cendhek lho. Ora padha karo Mbak Via, ora padha karo Mbak Ria ngono karepe. Sinden-sindenku ku ya sak botol Yakult kabeh. Ya ora iso sakmene dhuwur-dhuwur lencer dikeroyok sinden-sinden diengkermi lho. Sapa? Aja macem-macem. Nek sing jenenge Mbak Via nek wis kadung nesu panjenengan diengkermi netes wing kok iso. Padake aku ndok kok aku wis netes kok. Mosok ndokmu netes. Astagfirullah. Aja kaya ngono. Jenenge arek ngelokke nek aku ki cendhek ngono ya. Mboten, Mbak. Ngerti apa ora? Mengguyon. Ora ngono, tapi jenenge nek aku ndek ngene iki. Nggih. Kuwi wis tak kanggo moto. Tak kanggo moto uripku. Oh, kuwi jenenge menungso sing konsisten. Konsisten liripun. Dadi kawit lahir teko mbuh besok kananane ya panggih ndek sakmene terus ngono. Oh ngaten ya. Dadi ora dhuwur-dhuwur. Jenenge konsisten. Oh ngaten. Ngono ora kok botol Yakult. Kok botol Yakult. Nenek wong dhuwur ke ya konsisten lho Mbak. Piripun kok konsisten ya ora iso kan kae perkembangane awit ndek karo bayi lahir brangkang laku dandanan ngono kae terus wong dhuwur kene wis tinggi badane dhuwur. Ora ana critane wong dhuwur mengkeret dadi ndekno ora ana. Heeh. Ya anane tetep konsisten. Ya, tapi kan perkembangannya dari lahir sampai dhuwur. Lah aku gak awet lahir ya sampai teko mbuh besok ya ndek terus. Ayo. Ay. Nggih, donganipun kagem pinanganten kekalih Mbak Eka. Nggih, menika Bapak Katmo Kasimun ndhawuhaken putra kekalih menika lak ngunduh mantu to Mas Yusuf, Mas Aan Rudianto kali Mbak Yu Dina, Mbak Dani, Mbak Dani, Korimatus, Saktia, Takzia, Saktia, Saktia. Panjenengan iki sosiale dhuwur anggere nek piye mesti yo kulino Takzia. Lah wong weweh ditakziahi. Sinten Pak Mbak Dina? Mbak Dani Korimatus Saktia. Korimatus
Sakdiah. Nah, menika muga-muga tansah bahagia selalu. Amin. Langgeng temuka puputing yuswa ora ana sing misahake. Amin. Amin. Ya rabbal alamin. Saka asmane wae Mas Aan Rudianto wis kena ditonton. Tonton napanipun? Lho, bisa kok per huruf? Nggih. Mas Aan Rudianto. Nggih. Ah, menika anggonipun pados taline katresnan tansah dipun gampilaken Gusti ingkang akarya jagat. Nggih. An antuk putri ingkang soleh, antuk istri sing salehah asmane Mbak Dani. Wah, nggih. Terus ru beda sing nyrimpeti tansah sumingkir di digampangake anggone golek ngupaya bogo. An antuk talining katresnan putra sing soleh lan soleha. Padha mau. Nah, to. Tangga teparone keluarga ageng kambu kene padha nyekseni tirakatan muga-muga keluarga ageng boko pokamto lan Mas Aan Rudianto tansah pinaringan payungan dening Gusti akarya jagat samawa sakinah mawadah warohmah. Amin ya rabbal alamin. Ingkang den jangka inggih namung menika. Iya, sakinah mawadah warohmah. Leres. Nggih, Mbak Eka. Iya. Kuwi Pak Kamto karo Pak Kamto Kasimun. Pak Katmo. Pak Katmo. Heeh. Malah kok jo kualik-kualik ae. Ora apa-apa. Inggih, wong nembe pindah menika lho kula sowan mriki Mas Yusuf. Lha kan sowan mriki sampun ping pinten? Lah nggih nembe sepisan menika kok. Nembe pisan menika. Nggih. Ha, kula pun ping kaping-kaping. Kaping pinten? Ping 10 napa enten lebih malah. Mriki. Nggih, teng dalan mriku gur liwat wiri-wiri ngeten nggih. Teng mriku. Ayo. Sowan mriki nggih nembe pisan niki. Oh, lah nggih. Ngejane sowan mrene agi pisan. Iya. Nggih. Ya. Tamu sing sami lenggah kathah menika Kang Yusuf. Ah, nggih. Nenggani panjenengan. Wah, piye to dalang cilik dalang Yusuf iki kaya ngopo to? Wah, kaya ngopo to dalang Yusuf kaya bagus e kaya ngopo to? Ngono to. Ngerti. Iya. Roe biasane ning Yusuf apa ning YouTube tok. Nggih. Bareng teko kene. Wah, jadi yo bagus tenan nyenil ngono. Astagfirullah. Aja ngalem-ngalem ngono kok ndak gede. Apane? Anu nem apa orang gede? Anu ditembangke kagem pinanganten kagung kekali kagung lan putri Mbak Eka. Sing tembangipun mriku ingkang jumbuh mangga. Ya mbok menawa ana panyuwunan apa ora? Oh nggih wonten nanging mriku khusus saking panjenengan kagem pinanganten kekali. Oh saking kula khusus. Nggih. Nyuwun pelok barang nggih Mas. Pelok barang. Nggih. Mesti anu iki apa? Dadi ati. Wah kok ngertos panjenengan? Ngono ta? Iya ta. Aku meh ngawur ya biasane. Ngawur kok ya pas. Wah iya. Astagfirullah. Pas nduk mergo ora. Oh dina kok guru nyebut ae jeneng ngopo ta? Sinten? Jenengan iki lho. Astagfirullah. Heeh. Loh, dengan istighfar kita akan dimudahkan segala urusan lho, Mbak. Nggih, heeh. Iki sahih hadisipun menika. Iya. Sah. Tenan. Mangga. Saiki anu tahun nginjing mboten napa-napa, Mbak? Ya wis bar. Iya. Enggak sakniki, enggak. Dolap ning kono. Bodikate sing meking. Bodikate sapa, Mas? Bodikate Aji sing meking. Heeh. Manajere sing meking. Manajer sing meking. Ngati pawi
Pancen melu grup kene to pisan. Kandhane manajemene si sing meking kuwi kok, Mbak? Ha iya. Ha iya. Luput pisan kena pisan. Wong ngene bowo kok iringane kempul. Paling ora bowo iki ditinding kendang, gender. Gender. Ha iya. Yen gampang luwe gampang. Yen angel angel langkung gang tan kenoti numbas harto. Kendangnya jedor dikendoknya mas, kok ndak kaya apa kendang jedor elektron. Iya mangga pacutke langgame ya langgam mbak Eka mangga sedang gula ya sedang gula nggih. Oh nggih semangga mari meneh terus aja padu ngono kae. Jangan padu ya, Dek ya. Oh, anu to artine kuwi to. Heeh. Panjenengan ya apa ya wis pacaran? Sapa? Panjenengan? Wah, kae aku gendak. Loh, urung pacaran kok gendak? Ponakane tukang ison kae. Loh, malah mau gendak? Ha iya. Kaya aja gendakan to. Ora apa-apa. Paling ora iki sesi deman. Astagfirullah. Oh, penting didik. Panjenengan ki dalang muda sing kena kanggo conto kok. Saliyane dalange ya lari sekolahe ora lali. Mbah mboten. Hebat tenan. Mboten lali nek pas kelingan mboten lali Mbak Cina. Kok nek pas kelingan ribet to. Sekolahe lak ya aktif terus mlebu terus to. Aktif nggih. Hebat tenan. Tegane kambil ijo. Amin. Tegane kambil ijo. Terus. Bejane besok sing duwe bojo.
Degane kambil gading. Iya ta? Nggih, terus. Bejane besok sing iso nyanding. Wis ana sing nyanding ta? Sapa? Jenengan ki lho. Lah ya aku nyanding ora disanding. Ponakne tukang son ki mang. Heeh. Wingi pralone bar tak pecahke. Pralone tukang son. Ya sing penting potensione aja mbok puteri ya. Ora. Iya. Sok wae. Ayo polae ndi ta wonge? Sapa? Mas Gandrung ae sing mecahke pralon. Iya. Mangga ati. Sing penting lak pralonmu aman rong dipecahke ponakane. Ora, ora. Iya aman. Astagfirullah. Lek pamane dolaran pralon hati-hati kok iso mecahke pralon. Wah. Mongko tukang son kuwi duwene potensi. Oh ya nek ngono potensi. Mangga, Pak. Cai pangke ngene penak ora, Mbak? Lah penak pian. Iya, iya. Penak. Jenengan nek ngendang cai pang rak ya iso to. Lho suwe. Cak wedok kok kon ngendang cai pang ya suwe ta ya. Tangane apa kendange? Jarike. Oh, ngono. Pemangsane apa? Ngono nek ngendang cai pange paling ora kudu pepak, kudu rangkep. Nggo katok ngaku gak katokan. Ora to? Lah jarikan. As. Astagfirullah, le jarian kok ya kon katokan. Tuman to sinden kok katokan. Sinden apa arek training lari olahraga kok iso. Ya ora apa-apa nek tulisane SMP Muhammadiyah rongkop. Wah, sinden budal ninting lah kok nganggo training SMP Muhammadiyah Jatir Srono. Enggak. Lah, dalah teko ndi? Apa kowe? Apa kowe lah nggih niki? Aku yang kerja omongan kerja suwe lali.
Aku judek kok. Apik sih kuwi apik. Mesti gawane Mas Nanang pitik iki. Benah. Kok iso gawane mang wis diomong ibu kok nang omah malah nusul. Gue tak kayak mik lho. Astagfirullah. Lagi mik ini kira enak teh okeh toh. Oh iya benar. Iya. Maka telas ke Mbak Ika. Iya. Kaget aku. Orang miarso kowe janji ya susah waktu tilang koni matur nuwun Mbak Eka ora nyono ora ngira ngopo piyaine iki aktif. Iya. Ning suwantene jan kalem, Nduk. Ayo. Beda karo Mbak. Aktif wong yene jenenge uget-uget. Oh, lah iya, aktif ning suarane kok ya ora uget-uget. Nah. Iya. Suan uget-uget. Benar ngerti artine uget-uget apa ora? Apa, Mbak? Uget-uget kuwi. Ngene. Lah nggih uget-uget. Heeh. Nah, uget-uget kuwi sinden sing ora bakal mati selawase. Kak Isa. Kok iso ora mati? Ora mati. Lah mati yo nek uget-uget. Heeh. Tekan ora mati berarti. Wah, iya. Mati yo isih uget-uget ya. Lah isih uget-uget. Dadi sok kancane mati aku urip dhewe. Isih uget-uget sih. Heeh. Sen arep tuku kopi malah bingung aku. Lah ngapa? Lah kancane do mati kabeh. Nek tuku kopi ning ndi? Lah yo ning ngendi sing ana ngono. Lah ora nek wong kok ana. Yo ning serandaan apa ning ngendi? Ning ngendi? Neng baben apa neng ngerenteng? Ora usah kaduan wong aku wong Sragen paling ora ya Gunung Kemukus. Astagfirullah. Lho teng mriko sakniki sampun dipugar. Wis revitalisasi, apa jenenge? Revitalisasi. Revitalisasi. Oh, wis ora kena dipandang sebelah mata, wis dadi tempat wisata, kuliner dan sebagainya. Ngono. Tak rono ah sesuk. Iya, karo Pak Katmo. Wah, wow, ora usah aku dhewe wae. Sesuk rono karo Pak Katmo. Karo Pak Katmo? Iya. Rono bakal karo sosialisasi. Sosialisasi babakan ngono. Ya babakan ngono kuwi saiki wis dihapuskan ngono. Oh. Saiki ngalih ning nggon online, Mas. Astagfirullah. Door to door ya? Iya. Saiki online. Maca nawala Mbak Eka. Lho dipun waos. Iya, sugeng dalu Mas Yusuf, mugi-mugi Mas Yusuf mugi kanca-kancan sor laras pinaringan sehat selalu sukses. Amin. Ya. Nyuwun ninggal katresnan spesial kagem sederek Pandakyu. Salam kenal, salam sehat, salam budaya. Salam Pandakyu matur nuwun saking Bu Sumini anggota Pandakyu Wonogiri. Oh ya, heeh. Ana amplop, ana saka penjanipun. Penjanipun Bapak Haji Kardi. Ya, iki weh untuk 8 sinden. Oh. Yusuf mang baleni meleh. Untuk 8 sinden. Oh. Untuk 8 sinden. Heeh. Lah sing 8 setengah gak katut to? Jenengan kan bintang tamu ora. Oh ngaten. Lah aku ya macak sinden iki. Heeh. Oh iki kungki nggon jenengan. Nggih. Iki Pak Haji Kardi nyuwun caping gunung. Nah, Mbak Eka disuwun ngendang. Ya. Dadalah. Ngendang terus sing jengkleng kok sindene kancaku ngono. Ya. Ki amplope nggo jenengan ki, saka Pak Jikardi ki. Oh. Amplope nggo jenengan lha isine. Lha ya sak isine. Wong aku dihapusi cah cilik. Aku wis cilik dihapusi cah cilik. Ki ana 300, Mbak. Iya, ngono potong pajak ngono ta. Wah iya, nggo ongkir kok nyo. Wah, lah bae Yusuf Ceodeng, Yusuf Ceodeng nganggo ongkir barang. Kok saweran nak dipotong pajak nganggo ongkir barang ugur ngelongne ngene lho kok. Lah iya ngono. Susah men. Oh. Eh kuwi sing iki dienggo sinden iki. Oh ya ngono. Iki oh iki kanggo kula. Nggih. Matur nuwun ya. Nggih, ya gek dipinangkan iki caping. Jujur ram. Di apa? Dipinangkani. Diaturke. Iya. Lah sing nembang caping gunung sapa? Ya sing anu sih kek. Astagfirullah. Oh, Mas Roni. Oh ngaten.
Mboten. Sing ngendang sing nyanyi kula sing ngendang. Ngono ya boleh. Ini Mas Rani. Ayo Mas. Nah, ya kok ngono to saling melengkapi ya Mas ah, ya. Kudu saling melengkapi kok ya ora. Yo. Kene. Wah, tangane iki lho. Ngapa ta? Blon iki lho. Ngotarane nek pengendang laris yo ngene iki. Aduh, bagus e. Irengmu lho gak malih-malih. Tapi manis. Manis tenan. Ah iya. Ya iki nonton ndoro, Pak. Wah. Manis. Nggih. Jenengan sing nembang taping gunung ya. Siap. Mik Mas Ron. Ya ngadeg mriki. Kok yo manut iram to? Walah ngene. Ya, manut ora manut. Kulo tak mriko. Nggih, mang mriko, Mbak. Iya. Wah, kok cuek tenan lho karo wong wedok ngono kuwi. Aku berdarah dingin. Panjenengane sak liyane darah dingin ya, keturunan ningrat ngono. Darah darah kotor, oke? Okay? Darah biru. Darah biru. Kok darah kotor. Darah kotor. Amit nggih, Pak. Nggih. Gong. Nggih. Ya aku bawane wae, Mas. Bawane pun. Nggih. Oh, nggih. Siap, nggih. Iya. Sabar. Sawerane endi? Oh, ya bekerja dulu kok terus belum kerja minta saweran. Enggak penting, Dit. Engko tenang wae, engko arek disawuk, disawur karo Pak Katmo. Nggih. Eh disawer kok disawur pribadi ngono disawur beras kuning kalau sing dikai podo lo sawer kok sawur iya mangendangi Mbak kayak benjang anak-anak pengendang pripun mangendangi kacinge benjang tambah anak-anak pengendang nek pengen duwe anak pengendangi carane piye to Mas anggere jenengan ten dhuwur astagfirullah paling ora nek pengen duwe anak dalang ya rabi karo dalang apa piye rabi karo pengendang kok ning dhuwur lho kan omahe kene tambah romo ki dhuwur daerah bukit pegunungan bilang dong ya enggak Pak Rani sok November mayang ya aja kon mumpul lho aku ora yo mumpul ora apa-apa anak pecah ora apa-apa di tancoplas apa kok pecah barengnya Mega cek sampe Mbak Eka oh dicek rien nggih dicek panjenengan sing ngecek Mas panjenengan nggih pun napa panjenengan Mas sing ngendang ngecek kula nek ngecek nggih lincak kejeglong lungguh lungguh lincak kejeglong angele pinter ya Mbak E. Aku imbu. Bahasa kendang ngono. Pak Kerto tuku kertu liwat kretek. Iye. Pak Kerto. Pak Kerto tuku kertu liwat kretek. Iya. Wah iya. Mas, ngono rasa tepuk tangan nih. Apa tepuk tangan tanpa saweran ngono lho? Boten Pak wau disawer kula mulan tur nuwun. Apa neh? Pak Kerto tuku kirik muni. Hauk. Piye Mas? Pak Kerto tuku kirik muni. Hauk. Lah kok apik awakmu karo kirike. Aja kirik iki gak oleh Mas. Enak om Mbak. Haram. Astaga. Ayo bawa Mas Rani. Ya. Iki gak sida tuku neh. Enggak ya wis. Cita pra. Engko ndak auke. Mega. Ya wis. Ya. Saben bengi nyawang. Kiri tang. Ya. Jenglek. Ona. Yen memacang. Nganggo jenggleng ngono lho ya, ben apik. Kok nganggo nyolot Mas Roni? Ya, oke. Oh, ngono lho. Rong atus. Yen memacang. Mung karo janur kuning.
Awas, ngetutke aku. Jiro. Iyo, Allah. Aku wedi nek jare kuwi engko ora muncul. Aman. Riza, Riza, tolong jikok tisu. Mburine njeglok rong pringkil kulo, tolong. Wah, lah. Kurang anu lagi ramban keluar kok rong pringkil. Ngono aku wis sambungan. Apa kok sambungan? Wis. Ruci kamerke. Pun mau pralone mau to. Wis kaya Mbah Baut. Mbah kembang wae weton gunung sing nyalat apik ya palaran piye nek ku ngendang kene penak ora. Wenake aku nyawang saka kowe saka mburi jan. Piye to? Piye to? Rumangsa kok nyawang kok mburi nyawang kok ngarep enek kok. Masake raiku padha no gelungan ngono. Astaga. Rayo pating nyermumu ireng no penek. Saka mburi kaya nyawang kandang sapi ya. Enek to wong wedok kok dilokne kaya kandang sapi. Aku kuwi lho gelungane panjenengan menika rak until-untilan kaya. Oh, ada ngomong kaya letong. Ada ngomong kaya letong. Letong. Pasitan. Ya. Tenonge dilumahno. Omonganmu genahno. Letong kuwi mengandung nutrisi yang baik rasa untuk omongan. Rasa nutrisi-nutrisinan. Klemben-klemben roti-roti. Biyen-biyen saiki-saiki. Ha iya. Sriuning Mustika Tuban. Saiki ora penting wis rasah mbianan. Iya. Oh alah Mas Roni to. Mari keset dadi ratu. Iya. Sakit hatiku. Aimu no. Engko tak tambani. Iya. Bebales para. Anie. Anie, anie. Panie. Iya. Pancian. Pacitan. Oh, Pacitan. Pacitan. Wong gak gelem. Kaya sing jedor kita kepengen eksis kan. Oh iya. Kan rene maju rene. Wadake. Ora to ana kanca kok sak grup kok gak kompak. Ana kancane salah kok ndagel. Padahal kamu salah tenan ngono. Iya. Ngeling-eling jenenge luput kadang kok meneh kok nembang. Pacitan. Iya. Pacitan. Sarwi nular sepurane ya. Iya, iya. Ono ki aku nek nek kok omah ajarono sik to. Iya, sayang, Mbak. Ya, astagfir. Kok iso sayang, Mbak? Sayang apa, Mbak? Sayang apa, Mbak? Sayang, Mbak. Kok ora konsisten. Sepurane ya. Iya. Wong lanang penak ngene iki lho. Ora tau nesu. Enak dawane iya. Duitmu tak jiwo kabeh ya. Iya. Kowe rasa mangan ya moderno. Panas. Wis pokoke ngene karo panjenengan. Awak dhewe lak teman to, wis besti to. Pamane aku ora bergerak, awakmu ya bergerak.
saling melengkapi. Wong ade ra besti, kanca kentel. Saking kentele koyo umbel ya. Ade we, ngono. Pantes makane. Panas udan, udan panas, mau ngaling-ngaling capek gunung. Dendut pluk. Wis apik ngene. Nadian. Nadian wadon. Nadian wadon sarta lanang. Minum inomane banyu pane. Lagune ngajenge Mbak-mbak ibu-ibu waranggo. Oh nggih. Lho nyapa gak awakmu sisan, Mas? Ah. Sisan lho, dit 100 lho. Mboten apal kulo. Kok tak bagi nggonku. Aku mau entuk saweran piro, Mas Yusuf? 300. 300.000 engko tak bagi 10. Kita. Nyanyi. Kita wis potong pajak barang mau. Heeh, potong pajak barang kok. Monggo Mbak Risa. Iya, Mbak Risa Rahardian. Iya. Monggo Mbak, kula tak ten wingking mawon ngancani Mbak Eka. Teng wingking? Walah, Mbak ya awakmu gak iso. Astagfirullah. Mbak ra iso ado-ado karo aku to. Mboten ngrencangi, Pak. Lah nggih ngrencangi nggih, Mbak nggih. Loh. Ngancani joget. Oh iya. November mayang kok. Lah iya. Ora masing-masing. Mbak Eka, Zariza. Dalem. Aku nyeluk kono e kakak paling ora mas lho. Awakmu matane pasaran iso, Pak. Wis Pak. Lah piye? Awakmu cara nyawuk nyawang anu panjenengan iki umur piro? Ya suwa piro? Kok iso muni Pak iki lho, ya suwa piro? Pak ya anggepe. Suwa piro nek cara anggepmu? Soale dicelok Pak iki ora maido. Ora gelem protes ngono lho. Oh, ngono. Lah nek cara kowe nyawang umur piro? Umur piro sak? Umur pinten, Pak? Sewidak nggih. Wah, ngawur. Kowe iki ngawur kok iso. Aku ki 17 plus. 17 plus 18 niku. Oh, 17 plus. Nggih. Oh, 17 plus kuwi sisane sa. Ora, Mas, ora. Pun nggih, ora apal. Ngancani ora apa-apa, penting ngadeg nang kono. Iki kok nek stagenku nganti. Ora apa-apa. Yo, wis. Tekat-tekatan. Mako Mbah Baut. Iki aku ngapa joget iki? Joget. Ya. Setan alas. Jenengan ngagem dobelan mboten, Pak? Dalem ngagem dobelan mboten? Mboten ya Mbak. Mboten. Namung segitiga. Piye ngene iki Mbak Eka? Napa? Piye ngene iki? Ora apa-apa wong wis Superman kok. Kadang malah katone njoba. Ngono. Heeh. Ora ngono. Wong Superman sing gembol Supermi. Dahel. Supermi campur bakso. Iso ngono Supermi barang. Enggak. Ning kono api, aku seneng aku. Dek zaman berjuang dengan kelingan we
Jenggelengane pisan kas ta. Nggih. Ya. Oke, coba jenggeleng Mbak Riza ya. Tak kendangi tok wae rasah coba anu kendang tok ya Mas ya. Tak nonton niki lho kok apik aku seneng aku. Seneng tenan aku. Seneng tukunen. Lho kok tuku? Lah pira regane? Iki modele persewaan. Per jam. Nah, coba Mbak Riza nyanyi coba Mbak Riza. Sing pripun? Oh, balane meneh. Syukur bisa. Oh iya. Sekar bisa nyawang gunung desa dari raja. Kita seneng aku ngene iki. Piyaine gede dhuwur bareng jengleng kok mak putik nggih ya. Ha iya. Seneng aku. Krungu ta Mbak sampean tekan kono? Lho krungu. Mak kluthik ngono ki lho. Hooh karo mak terus ngono. Apa sih mak? Mbah. Yeah. Lanjut coba Mbak Risa. Yeah. Entah kayak pisan. Sokar pisan. Kalian Mbak Eka, wah, iya. Nanti, butuh sih jujuran. Nyogi sing kerwak gini. Matur nuwun, Mas Roni. Aku janji arep ngano nyukani panjenengan. Bu, oh, Mas Roni, jogi kene. Ah, sura wes tekan tanganku ra iso bali. Nah, awak janji to mang. Ya. Aku isine amplop PPN. Ki nyapo ning ana sandangane ora ana isine. Awakmu arep nggo apa iki? Ya arep iki. Arep. Ya wis. Wis tau nyekel duit 100 borong. Urung. Nek urung. Nek urung. Heeh. Urung ya aja ben dicekel sing urung tau, sing wis tau kok lek kaget piye? Yen wis. Yen wis. Wis ya wis barang asik ben dipek sing urung tau nyekel. Ah, seneng. Iya cepet ya. Malah di pengendang mantan rentenir gitu. Makasih ya Mas. Iya. Iya. Oke, nembang mele Mbak Eka. Mbok menawa menika dipun rencangi Mbak-mbak pesinden. Menika wonten panjenenganipun Mbak Via Damis. Ya. Kok Damis? Kuwi coba ta, ayo Mbak Via jumeneng Mbak. Sampak. Sisan karo Mbak Ria diaturi jumeneng barang. Per orang satu sampah. Tunjung bang tarate. Ya, sampai lah. Ini lagi
ngene carane nek cara aku dadi Mbak Via ora trimo. Lah pripun to? Wong wedok ayune kaya ngene. Lah ngadeg kok njur Via damis. Kaya wong wedok sing paling galak-galak dhewe. Iringane wis sampak lho. Cara aku ora trimo, Mbak. Paling ora penjara sampak to, terus mau pindah Mbak Ria terus ayak. Kaya permadi sing lagi teko kae. Dibedake Mbak panjenengan. Nek aku gak trimo dadi panjenengan. Protes. Ngono kuwi ceritane. Heeh, lha piye? Ora trimo aku. Lah mergane ngopo? Ora trimo ye. Kok to bedake aku? Lah biasane sampak. Lah bedane aku karo kene apa? Lah beda. Apa bedane? Aku wis mbengi menyang. Ha iki panjenengane ya di nek sing alus-alus. Adume aku mau mbengi menyang njuk sampak. Mbak Via, cara aku tak kalah omongan juk gur nyanyi-nyanyi tok. Tak tantang. Mangsane apa? Mangsane apa? Oh, mangsane aku apa? Nek dipadak-padakne liyane, aku mesti menangan, ngomong. Lho, nek dipadak-padakke liyane aku mesti menangan. Lah iya wong liyane ra wani karo kowe. Ngombemu paling apa? Banyu aqua, paling ora banyu putih, ngomong. Ha, paling ngombemu gur banyu aqua atau banyu putih to? Ora. Delokan iki lho, lehku aku ngombeku hit. Oh. Delok kene. Apa yo wedang tenan iki? Heh? Apa yo wedang tenan iki? Iki hit paling ngombene jero yo banyu putih gen ketok sangar tok ngono. Mesih. Ha, gur ngono. Tantangane, Mbak. Ha, yo to. Ha, gur apus-apus. Gur apus-apus. Lah nek aku ngono, Mbak. Aku, Mbak, omong. Aku lho. Aku sak ora-orane banyu aki. Wah, aku sak ora-orane banyu aki lho. Arep modar apa? Lah kuwi keras lho. Lah iya. Mula bener ombenane. Heeh, bener ombenane banyu aki. Lah kuwi gunune wis kaya anjatan-anjatan kuwi mergo banyu aki. Nuwun. Rumangsane bedake karo sane. Bedake ya, Mbak ya. Bedake aku. Wajahmu kaya bagus-bagus dhewe. Lah wajahmu kaya bagus-bagus dhewe, kaya lanang-lanang dhewe ning donya. Ha, ngono. Wajahmu lho kaya wajahmu lho. Ha, kaya. Lah aku kuwi rumangsane ra iku. Oh, kaya permadi. Paling ora gur permadi. Wajahku ngono. Wajahku iki lho, kaya tungkakmu ngono, kaya. Aja nombak lah kok iki anue. Belani aku mau belani kono. Wajahe iki tungkake alus, Mas. Dalam ora mungkin tungkake kono iki ora alus ya. Iya ta. Bentet-bentet kayak lho tungkake. Alus kaya ora ya. Bokong bayi lho wajahku ngono. Alus tungkakku ya, Mbak. Aja dadi ati ora apa-apa. Tegese Mas Yusuf tresno karo panjenengan. Oh lah ngoten. Heeh. Ora percaya iki aku. Ayu ya Mas Yusuf ya. Heeh. Lho, kok ngarep coba. Ayune kaya ngene kok. Alele. Kok ayune kaya ngono janggut ngasih. Matur nuwun. Janggute ngasih telu. Iki penglaris ya, Mbak. Dek to Mbak Ria lho, piyai kok iso wah lho drekan ngene-ngene. Lho janggute. Apa kuwi jenenge? Anu, lebah bergantung. Lebah bergantung. Iya. Kok bisa? Terus menika irunge blarak sempal. Blarak sempal. Mripate? Mripate miji timun. Halah. Kuwi maksudnya piye ya? Sing alise yo nyelo cendani. Ape apa ora iki? Alise gendhe wae pinen rang. Heeh. Bangkekane. Lho, nawon ndas. Kemit, Mbak. Kemit. Nawon kemit, nawon kemit. Iya, lha. Ora kok ayu-ayu kabeh sindenan selaras iki kok dibedak-bedakke. Lah, aku gak trimo. Aku yo ora trimo kok. Wong ayu. Mbak Ria. Iya. Mbak Ria ayu. Mbak. Kompletipun Mbak Ria sinten? Mbak Ria Osawa napa? Sinten niku? Ria Pamungkas. Oh, Mbak Ria. Oh, iya lali. Sing dieling-elingi napa? Nggih, nembang nggih, Mbak Ria. Nembang. Iya. Mereka wonten anu pamundutan ninggal katresnan. Wah, iya. Pamundutan sik 8 sinden niku mau ninggal katresnan to? Kok ngedume? Sak sik. Lah wong aku ki gurte kon panyuwunan. Semangke nembang. Bang. Ora usah takon. Kok rumahku galak mentok karo Mbak Via. Aku ngono ya galak karo aku. Yo men. Oh ngono mainmu. Ora. Oh. Nek nesu ndelokan mekrok koyo ngono kuwi. Apane sing mekrok, Mbak? Mekrok atine. Oh, atine. Ora trimo, aku ora trimo kok. Wong ayune koyo ngono kok dilokne sak karepe dhewe. Lek kok dandan lho wis kejam papat. Lah yo, coba madhep, coba madhep rene, Mbak. Tak sawang kok mburi. Oh, ayune wis koyo sound control ngono kok penjenengan.
Sotika. Alon-alon ngomong iki alon-alon. Bodine lho, semlohe. Kaya son kontrol. Nyeluk. Alon-alon sing ngomong iki alon-alon. Kaya son kontrol. Astagfirullah. Son kontrol. Astag. Sing muni son komunikasi sapa? Son kontrol. Ya. Mangga, ninggal kantor senan. Mangga, Mas Moso nembung karo Mas Moso sik kowe. Ayo. Eh. Kon yo bareng-bareng no, nyanyi bareng-bareng kok. Ndang kowe nembung aku. Oh nggih. Lah kowe lho. Mas Moso tulung apa yo? Ah, ayo. Bingung aku. Ayo, ayo. Nggih, monggo Mas Moso. Monggo Mas Moso. Nah. Yo. Thank you.
pokoknya dimbuhi lho nek Mbak Via apa tuman ngene iki. Lah ya mergo Mbak Via iki piyai sing linuweh dalam segala hal. Nah nggih wingi numpak bis bareng kok jane arek ning apa ning Sleman, Sleman ning Klaten. Heeh. Lah kok dimbuhi teko Jogja. Nesu-nesu yo nan. Piyai sing linuweh. Iya, bobote yo linuweh. Iya. Heeh, nembang mleh Mbak. Mbak Eko. Eko. Kok Eko to Eka? Nggih sami nggih. Eka kan nek ditulis apa? Maca basa Jawa kan A dadi O. Oh, diwaca nggih. Eko. Nek Eka diwaca dadi Eko. Eko. Lah nek misal sega diwaca dadi sego. Lah nek misal kontal mencelat. Mencelat. Kok bedane adoh men. Eka Eko. Sega sega. Kontal mencelat. Astagfirullahaladzim. Ki ngaturi Mbak Niken, Mbak Anggi karo Mbak Yoga. Siap. Telu sisan. Heeh. Mangga. Iya, sing sing cilik dhewe pinggir dhewe. Nah, bener tadi menurut. Iya. Oh, Asta. Heeh. Pancen kene iki sinden ondo. Ondo maksudnya? Ondole terundakan oh, cendek saka ning dhuwur. Ondo. Ya dari segi suara ya dibedakan. Mm-mm. Iya. Saka sing ketaplek tekan sing bluk. Nah. Mbak Eka iki termasuk apa? Kuwi anu kuwi. Krutuk-krutuk-krutuk. Iya, wis krutuk-krutuk karo kruwel-kruwel. Heeh. Dadi sinden keceret. Astagfirullah. Kok sinden nak suarane krutuk-krutuk kaya apa kaya udan. Iya. Digenakno. Heeh. Nembang anu. Iki lagune napa niki? Liwung. Dhisik dhewe wis tresna. Terus liwung, terus kari dhewe anu apa jenenge? Apa ayo? Apa? Apa ayo? Kari dhewe sakarepmu lah. Apa ayo? Apa ayo? Apa ayo? Nek ora meneng iki ra sida sak nengke. Ayo meneng. Ah nek wis ngono gak iso piye-piye. Apa ayo? Ora tak nengke tenan. Meneng. Tak nggo tuk, tak nggo ganti oli sesuk. Apa ayo? Pokoknya urung kok ini muni terus ae. Ya. Aku kemekelan karo Mbak Niken mingkem iki. Lah opo ta? Wis guyu ngene ta le mingkem. Lho kuwi jenenge piyai ya. Cantik kok ngerti stylis gigi dikasih hiasan. Dikai herbal ngene iki apa? Ngopo ngopo kowe? Weh. Kuwi lawane kuwi. Cadote kuwi mangane buah. Cocot. Cocot. Sinden kok dilokke codot. Lah kuwi buah kurang mateng pangane. Padake cocot luwak. Wis nemen lho. Kancamu ya nemen lho, Mbak. Nah, paling ora ya trenggiling ya, Mbak. Oh, kuwi luwih nemen lho. Saya parah. Iya. Wisa tresna liwung karo loro ati loro. Iya. Nggih. Yeah. Heeh. Mangga. Ayo Mbak Eka. Urut sama Mbak Eka. Sabar,
lu ngorong cadote nggih. Napa? Ora. Ngopo kae? Oh lah kayaknya jem-jeman kok mak putik ngono aku ya. Astagfirullahalazim. Astagfirullah. Makasih. Sama-sama. Aniye. Sing ngendang ganteng ora Mbak Eka? Sing jaipong ganteng ora? Ganteng. Ganteng ya. Iya. Aku gelem. Gelem. Mbak Eka gelem. Ya gelem dadi kancane. Kancan sing apik ora kena. Eh codote wis arep mabur lho. Kena marah-marah diencai codot mbok lho Mbak Eka. Tak pikir-pikir to. Orang mau ki ya tak alem Mbak Fiyaki kok ya ayu piyaine. Tapi kok juga perasaan ae dhek. Ngene to, nyanyi nembang kok ya notol ae masalah. Kancane lho nembang asik muser kok tangga. Enak ya kok. Padake pitik lho, notol iki lho. Mosok notol. Lho, lho, lho. Ora enggak ya senggak. Weh, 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 lambene terus ngono. Iya. Senggak ya karo dahar ngono kuwi terus. Heeh. Wonge wonge isih ning ngarepan kok lambene wis tekan pawon. Kayae senggak ya senggak dahar ya dahar. Oh alah. Multifungsi. Ya aku ya sinden karo nyinden kaya karo mangan ngono kuwi. Maneman. Karo ngulu. Sinden kok karo ngelek ambekan mah. Ah iya. Iya, enggak. Pungkasane tak trimo. Ono sing lenggah ngajeng, ono sing lenggah dhuwur barang. Oh iya. Kaya ning tribun ning gedung olahraga kae. Berundak. Bertangga-tangga. Bertangga-tangga. Ning Batagor. Batagor. Berundak. Apa? Berundak. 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 Berundak-undakan. Oh, Batagor. Oh, gor. Gedung serbaguna. Oh, gor. Mangga. Kayak gulu Nevia. Sabtu bandit lagi. Hey.
Iya. Ki ana pamundutan Mbak Eka. Nggih. Sing disuwun panjenengan. Napa niku? Nggih, nyuwun candi Jungkruk, Jungkruk utawa Kijing Miring. Ya. Artine padha-padha dari Madualas Sumbawa, Bang Tris, cara tepat untuk sehat. Oh ya, matur nuwun Bang Tris, mereka nyuwun Kijing Miring sing minangkani Mbak Eka. Ya. Ning sawerane ning nggon aku ya sing gedhe pangapuramu Mbak Eka. Nggih to, kula mumpun manut panjenengan. Oh, nggih ngaten. Iya. Iki saweran. Iki pamane kula sing nembang kok jenengan rambagai kula iki jenenge bangeten. Oh iya nyah. Boten. Ya wis ngene. Lho. Diomong boten kok terus ya wis. Lah aku ki realistis Mbak jenengan ono ngendika boten nggih. Ora apa enek. Lah nggih ngoten. Iya, ya wis ora apa-apa nyah ikhlas. Makasih ya. Iya. Iki tenan. Tenan, Mbak. Iya, iki jeneng. Ora penak gawane nang. Ora penak. Ora penak. Yo aku sapi unine piye? Eh? Sapi unine piye? Ora sok nyuwara ae sapiku. Aku ora ndek sapi. Suarane sapi. Sapi to? Heeh, piye suarane? Aku kan ora tau weruh sapi tadi. Oh, lha leruhmu apa? Weruhku to? Oh, teleke lethonge. Iya. Sapi unine piye? Heh? Sapi unine piye? Mbak. Kuwi wedhus. Iya nyawis ta. Wedhus unine, Mbak, ngono. Iya. Iya. Mbak, ngono unine. Nyambak kuwi, Mbak. Nggih, lha kok koyo sak wedhus. Kijing Miring Mbak Eka. Iya, Kijing Miring. Mangga. Ting tong ting. Eka uget-uget mah tadi ngonek ijing ini tadi kelingan Mbak Eka Kebumen. Nggih. Iya. Iya. Ringane sesek ya nek at. Menggeh-menggeh kula. Ngapa? Kok sampai aku entek anabab terus ngene piye? Lah ya karang tandon angine kan ming sak botol Yakul. Ayo. Lah iku
Dene ngerti sak bokol Yakult. Nggih, tak neruske lakon nggih Mbak Eka. Matur sembah nuwun. Sedaya lepat nyuwun pangapunten, mbok bilih kula kelatuk leh kula gojekan garapi panjenengan nyuwun pangapunten. Iya. Sami-sami kula remen saestu saged panggih panjenengan Mas Yusuf. Alhamdulillah. Panjenengan sehat selalu, sukses terus. Amin. Anggenipun ngringgit dados inspirasi generasi muda. Amin amin. Panjenengan ugi dados inspirasi sinden-sinden muda. Amin. Estafet seni naminipun menika. Amin. Iya. Matur bahruan ugi kagem keluarga ageng Bapak Kamto. Katmo Pak Katmo. Katmo. Nggih. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Nyuwun pangapunten tak tapu ide lambeku. Pak Katmo. Pak Iwangi, Pak Iwangi. Loro-loro napukmu. Iya. Panjang yuswa. Amin. Sang pinaringan ayem tentrem. Amin. Yo mulya momong putra wayah temoko kuputing yuswa. Amin. Matur sembah nuwun sedayanipun Mbak Eka. Iya. Nggih Mas Yusuf. Mengke nek kondur sragen ngatos-atos. Nggih. Salam kagem sederek kula sing teng daerah Sukodono. Oh iya. Wonten daerah Sukodono nggih. Wonten sederek kula teng mriku. Nggih, daerah Sukodono, daerah Jumbleng nggih enten? Wonten. Daerah Jumbleng. Mbok aku gur butuh nyauri wis pokoke. Mbok menawa enek ngono. Iya. Wong dalang kondang Ki Yusuf Ansor dulure saka Jumbleng kuwi ya. Jumblengi nek cara nggunaku kakus e. Lah iya, kuwi nggonku. Nggih matur nuwun Mbak Eka. Ayo nduk teruske lakone. Ya. Nggih. Ayo tak dherekake Mak. Heeh. Kirim Fatihah sing kepundhe dalang. Oh ya, manut. Heeh. Khususan iki laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, wae laruhi Ki Seno Nugroho, wae laruhi para pepundhe dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Yo. Tansah marmamoreng sokma. Sinuk maya winaya ing asep sinimpen teleng ing kalbu ambukaning parana talen saking liyep layap ing aluyup pindha pecating sumbana sumusuping rasa jati ong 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 ae kok sinuwun Prabu Baladewa ngawe sangjaning para sata Kurawa kae kepiye nduk wis ora sah gagas perkara kae bakune awake dhewe sowan ana ing taman keputren ana ngersane Ndara Putri Sembadra kae lagi sungkawa lagi susah atine dilipur mak. Oh ya aku manut nduk ayo tak sirihake. Ayo.